Kok ora iso tanda? Aduh lho Rom. Kan Udin sore mau wis pamitan. Oh sore wis pamitan. Salaman karo iku sembrol mang wis pamitan ya Mas ya Allah Gusti kok. Pamitan metu kok ketoprak wae manggo lho Rom. Iya iya. Metu kok ketoprak Udin. Oh alah. Lah nek wong salaman iki jenenge apa? Pamit. Lah iya kok iso. Gegek nyidam neh iku Mbak Pur. Anak lagi selapan kok, Nduk. Ya Mas lagune Raib Mas. Iya. Tukang kendangnya mangguti jujur iki. Pak Bes. Ning ngisor cilik merungkil ora ketok. Kayake aware sembruel iku lho kayake. Oh iya, gak ketok. Ya, cus. Raib nggih, monggo. Kowe pek. Saiki barang laris ngono kowe pek. Me, ditanya kowe pek. Me. Oh iya.
tanduk-tandukan iki lho Mas. Iya, Mas. Diamu Mas. Mas. Gak apa-apa. Ayo, ada sabar nggih, engko grojokan karo cinta dari seberang wis kuwi. Raketang sithik diaturi Mas Ari. Raketang apa Mas Ari? Raketang sithik. Yuk cus. Raketang Monggo. sithik. Ya koyo bersama Pritimi. Adiknya mau nyanyi nggak? Andika. Suci. Pak Bos. Mas, adiknya mana? Biasanya duet sama Mbak Aram dulu loh. Aku Mbak Cilik Aram. ajaib. Siapakah wanita paling cantik di dunia ini? Lola. Oh, ora waduh.
iki lunas iki kari menawi permainan saking Mbak Julah. Kakung. Heeh, wonten ngajeng Mbak Kakung wonten Gerojokan Banyuwangi nggih. Jarene nganu iki Mas nyuwune di Jaipongno Mas. Ngoten iki Mas teruntung tak Mas saking Banyuwangi asli Mas Udin Mas Udin. Oke Mas Udin, Mas Ropek. Mas Ropek walaupun saiki nek enggak gak budal kowe gak iso ngenteni Iya. saking larismu pek Saking tapi ra larisnya. masalah pek. Ya jus Pek. monggo wonten Gerojokan nderang tak ngono ya, Dak. Iya ya. Iya. Pak Tek ngantuk, Pak. Ya monggo. Gerojokan Banyuwangi. Nah Mbak Mei. Masuk gak iso kowe. Mut. Iya. Rada pintu kabeh iki, Bu angger wengi ngene iki, Bu.
sopo ae iki manjake. Mas tak bonus video apik, engko kirimno aku ya Mas ya. Monggo terakhir DM-no cinta ya. dari seberang Mas Ari kalian ngerti Gusti Putri jadi pamit Pak Tek Bu Marni matur nuwun nyuwun pangapunten nggih nek wonten klerune kula sak kanca. Nggih. Nek wonten kirange ngapunten mugi-mugi saged pinanggen melih kali masyarakat Bulu. Niki bulu bagian pundi ya? Bulu bagian batangan. Aku wong bloro kok mbok takai bulu bagian ndi ta Ram ya gak Maksudnya, ada. bulu bagian atas apa bawah? Iku bulu Ram. Cinta dari seberang Mas Ari. Yo. Ayo dong. Sambil nyanyi ya. Bul. Pandang-pandang adik dari seberang, Oh ya? Oh no. cantik juga rupa
tansah rapi. Ayo, Nduk. Terima kasih. Mangga, Dara. Dara Putri, niki mau kulanan ati nembeke mawon ndak melangan suka. Nyatane putraku nangis kok ora Aduh, ngapunten nggih Ndara, saking bungae para abdi. Mbok menawi sayae saged ilang, Ndara. aku ora bakal dikongkon. Wong kowe kabeh sing aku kliru marang wajib pamuji. Boten Ndara Putri. Aku sing teko. Pangkleng ngono apa piye karepe? Mergo saiki rambutku kuwe-kuwe kaya ngene. Pancen bener saiki katon lemu gagah pitikso. Mau anggap giring dongko ngono piye kok. Kula niku senengane ketularan. Ngono. Rasandi yo sing gedhe pangapuramu apa to sebabe nganti aku iki mlebu ning Taman Sari papan condok. Kamangka aku iki wong tumapel meko ana ing Singasari. Pancen bener kaget rasane ati. Banjur ana wigati apa dene sliramu mongko mlebu ning Taman Sari. Saktenane aku mung kepengin aweh kabar karo kowe. Kabar, Kabar lelayu. kabar lelayu. Kok kowe nganti karo-royo temukan ning Taman Sari jur kabar lelayu kuwi. Sopo sing temukan ning Pak? Sing temekaning pati ora ana liya bojomu. Maiso wong Singo sandang tumapel. Bojomu pinangka dadi senopati ing Singasari. Nah, aku pinangka senopati saka ing tumapel. Cekane bojomu mati ora ana liya. Aku dhewe sing mati. Kowe sing Iya. percaya marang garwaku. Iya. Yo kene aku teku lan tolong percaya marang garwaku. Lho kene ora tega. Ora nyawang cupu. Aku isih duwe putra sing cilik kaya sing butuhake kula percaya ramane. Ning yo kene aku tegel-tegel mateni marang garwaku. Rasandi, aku iki salah sawijining menungso sing tanggung jawab. Rening bojomu mati saka tanganku. Mula aku saguh pinangka dadi gantine Maesawa Ngateleng ngrumati kowe lan ngrumati anakmu. Kepenak banget tembungmu. Garwaku wis mbok pateni lah kok enak men aku dadi garwamu. Ora gelem. Tapi bang aku dadi garwamu luwih becik aku urip kaijinan karo anakku. Kaya ngono. Iso. Kamangka kowe ngerti dhewe lamun kok dene punang jabang bayi iki butuhake panggula wentahe mengko kakung. Aku mesake karo kowe. Sing wis ya wis, sing mati ora usah dipikir, wis ana gentine sing luwih gedhe brengose tegas. Aku ora mbutuhake kabeh ki mau senajan to ketimbang garwaku. Ning aku ora bisa ngladeni marang kowe. Ayune tombong Rina ini ayune tumpuk undung terus. Andene ngono gambyak. Dasarayu. Dasarayu. Rekae gondeni. Tok pato. Aja kurang ajar kowe. Ndara Putri iki putrane isih cilik. Kok mok godani. Bojone ae mok pateni. Senengan kowe iki apa wedok sing lagi anak cilik. Lah kok iso? Iya. Ijeng ngembes malah senengan. Senengane sembrono. Turutana aja tansah
persneleng kok mare. Mati kalau aku tak sambil berdek lho. Ora kaya jiaran kok. Bocah kok senengane kok do kowe. Nyedak orene prasani. Kowe tak keloni. Nyedak orene prasani kowe tak. Pancen kabeh tak jarakan tak sengaja. Aku kepengin gawe nggonmu mau mah iki ora tau tentrem. Ngono. Ana tetembungan seduluk bathuk senyaring bumi. Arep cilik dibengek anake gedhe dijat marang bojone bakal ditoi nyawa kang. Yen pancen kowe ora trimo arep opo? Maju tak gedeng sing ayo. Bojomu wis kena pusaka. Durung tan ngruwo ing mengkone bojomu bakal merempat. Senajan kok karo aku tukane mati aku ora sanggup mateni marang. Tetep ora gelem.
kowe iki bawaan wanita. Ayo nutupan kidung kaboten kidung mentelung kaboten gelung. Arep kowe kejero kowe marang bandara bakal suwon. Aku bakal ditulis supaya raka-raka sama. Banggamu sepiro Prasanti? Semarang aku sunatnya. Belum apa? Kowe anak Kemang ketoke mok pol-polno. Anake ireng lho. Anake ireng lho. Ireng ya ora, ireng ya ora. Iki kok terus iki apa terus. ireng lah wong ora anak. Rasane. Rasane rom. Rasane? Kowe rasane enak. Waduh, Dara Putri ku piye ya? Aku tak ngose ya. Lho iki arep ning ndi? Waduh. Lho Dara. Dara Putri. Tulungi dong, Dok. Dara Putri mekeh-mekeh iki lho, Dok. Kesowan bareng. Sementen. Lan jenengan nggih gebres kok mencewat. Dara. Tak sebulane ya. Loh, kok biyen kuwi? Kok nangis kok kuwi? Mau ya gelem ya biar penak. Coba bayi. Dara emot Dara. Tak temene Cik. Jenengan tesih ngangge pampers kok. Napa Dara? Oh iya, guyunan Dara Putri. Iki lakone gak seminten.
iki sih kalebu pamanmu dhewe. Paman. Nandawuni. Iki Ora ngira babar pisan jebul sira iki sih punaku dhewe Nandawuni. Menawi mekaten kula nyuwun pangapunten awit saking tingkah praktikal kula kalian Maesa Cempaka. Maesa Cempaka. Jebul iki sih sedulurmu dhewe. sing gedhe pangapurane. Kabeh mau mergo aku ora mangerteni. Semono aku Mas. Tohpati. Tohpati kudu mati suara. Maesa Cempaka. Apa? Sawetawis kula nyuwun pamit, kula janggal Tohpat. Kira panjenengan nyandhek lekas kula kepen Mas Sasa wilange tiyang sepuh. Wong tuwa ngudang kowe pancen supaya kowe bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuamu. Nanging negara Singasari kuwi ora negara cilik. Negara Singasari negara gedhe. Iki dina Tohjaya ora sadhengah jalma bisa ngalahake jalaran dhewekne kacondhokan Kiai Gandring ya Kiai Margapati. Kiai Margapati. Kowe bisa males sasra wilange wong tuamu. Lamun bisa kacondhokan Kiai Gandring. Ngono pamit Bapak. Panguli. Ora ketang kepiye wae bok ora tega. Leres Rama. Udakara sampun wonten 3 hari. Menawi kula waspadaken, panjenengan ananipun namung tampil-tampil wentis tebah-tebah. Napa sekintenipun ingkang putra menika anggadhahi kaluputan. Mbok menawi wonten bab ingkang gugubel sakjroning manah panjenengan. Kula suwun kanthi sanget mugi Kanjeng Rama enggal-enggal paring sabda sinten ngertos mangkenipun kula saged bebantu mudhari perkawis menika. Iki menika leres Rama. Muga pedha menika warangka kemawon estunipun wonten perkawis menapa Ki Rama. Putraku sakloron. Inggih. Gilang Sari kelawan jeneng sira Astrajaya. Nun nggih. Pancen kapara suwe jeng Rama. Pendak sore pendak awan bengi tansah lam-lamut. Merga pun Rama bek mikirake kaya ngapa pencahengan paten diri. Nanging Rama wis ndumuk, wis mikirake bab perkara iki. Astrajaya, Nun nggih, dawuh tinimbalan. sliramu sakloron wis ngancik tataning kadiwasan. Rama wis mantep. Kalamun to sliramu sakloron wis padha mangerteni.
Apa sajroning pangunek-unek ing sajroning atinipun Rama? Nyun sewu. Nyun sewu saderipun kan. Semunipun wonten pawados ingkang panjenengan singetaken sajroning manah. Mila saking menika nitik sedaya pangandikanipun Kanjeng Rama menawi kula lan kadang kula gelangsan. Menika sampun ngancik tataran kadewasa. Tartamtu sampun patut menawi kula menika mangertosi swasana lan kahanan perkara supados ingkang panjenengan simpen menika. Tuhunipun menapa? Kula ugi pengen mangertosi. Tak kaya ngono to, Dik. Iki menika lho Mas. Ya. Wektu dina iki pun Rama bakal walaka kelawan jeneng Sira. Kanane oleh Kabupaten Kediri. Dina iki wis kabawan kaprintah ana ing Praja Singasari. Tunggak kaping pindho. Dek rikala semono. Ana ing prang-prang ngayuda ya ngenani ramaku. Ya wong atuaku. Ora liya ya Dandang Gendhis kalebu tuamu ya eyangmu. Eyang Dandang Gendhis. Eyang Dandang Gendhis. Kowe mati karana ora kersaning Gusti kang akarya jagat. Nanging sedane yangmu Dandang Gendhis kakrenah dening pawongan. Ya ora ana jeneng saya kinarok. Pun Rama kekesak jroning batin. Kamangka. Eyangmu Dandang Gendhis mati. Pun Rama bisa mbalesake sedane yangmu. Nanging Rama kudu kacondokan alane pusaka Margapati Kyai Gandring. Rama. Menawi katun sedanipun Eyang Dandang Gendhis. Sedaya kala karana awet patrap lan tumindakipun kinarok. Ora kleru. Sak temah damel kekes penggalih panjenengan ngantos pedal menika panjenengan dereng saged males sosowirangipun Eyang Dandang Gendhis ingkang dipun krenah kinarok. Nggondi jenenge anak kudu bales wirange wong tuwa, kudu iso mikul dhuwur mendem jero. Rama, Astrajaya tunipun kados nika rujit-rujit manah kula sak sampunipun kula midhangetaken sedaya pangandika panjenengan. Mila saking menika Rama, sahrene kula menika ugi putra panjenengan kang miyos kakung. Sak gatuk-gatuk nalaran tenaga kula ugi badhe sabiyantu kalih Kanjeng Rama ampreh sedaya panjangka panjenengan males sosrawirangipun Eyang Prabu Dandang Gendhis saged kaleksanan Rama. Astrajaya Nggih. Rama ngerti piandelmu, ngerti kewanenanmu. Nanging aja jubluk sak jakah. Aja kesusu nggodak kesuru. Kamangka Kyai Gandring. Saiki dina tumandha ana ing Praja Singasari. Yen bisa kowe nyolong anane Kyai Gandring ing mangkone pun Rama bisa malesake ramaku ya Eyangmu Dandang Gendhis semono uga kalamun tope bisa nyolong anane Kyai Gandring bakal mulya urip. Rama. Nggih. Kula badhe sumpah wonten kersa panjenengan. Astrajaya Kyai Gandring Margapati badhe kula colong.
kula mboten badhe tuli wangsul wonten ing Kediri menawi mboten sesarengan mboyongi anane Kiai Margapati nggih Kiai Sumelangganti. Astra Jaya, Nggih. pun Rama ora mbutuhake tembungmu sing kaya bukteke endi setiamu nggonmu ngabekti ana ing wong tuamu bukteke. Lajeng benjang menapa kula bidal nyolong anane Margapati. Ora usah kesuwen kaya dene banyu mili tumrap kowe sing ati-ati colongen Kiai Gandring. Pangestunipun Bro. Mari kita teman. Apa diderek-derek panjenengane dolananipun musuh. Sumangkahku tumuju ning kraton Singosari. Iki ora tindak nanging iki bebayane banget. Kamangka Singosari kan negara sing gedhe. Lamun tok aku mlebu pelangkan gedung pusaka Singosari, mesti wae bakal dicolong lan dijogo prajurit-prajurit sing perbet. Lamun tok sliramu engko ndek, aku kuwatir yen to mungkon kowe ana apa-apa. Menjadi lapor matur sekedar. Sajan to kula menika wanita ning Aku ngerti dia, nanging kudune sliramu uga menggale Kanjeng Rama. Dilangesari kok umpama sliramu nderek lawan pun Kang Masmu ing manggone ndadekake reribeti lelakune Kang Masmu. Mula sliramu katrem wae ana ing Kediri. Pangestunipun Yayi pamujimu wae. Dilangesari tansah matur saking dhateng keselamatanipun kadang kula. Rama ngerti sepira katresnanmu kelawan Kang Masmu. Nanging Kang Masmu lagi wae netepi jejiban ora entek mergo Kiai Gandring ana ing Praja Singosari iki ora mung gampang kula saka kuwi. Dengake wae sliramu katrem ana ing Kediri.